lemes Besti. Lemesnya apa? Darah rendah tuh Besti. Sampean mari kondi. Aku kirene ate kapan ini minyak sampean. Beneran minyakku ya lagi entek. Iki kebetulan sisa siji, tak kena sampean. Lah rego piro? Ya umume nang Facebook piro regane? Aja larang-larang to yuyu. 60.000 kok larang. Terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata. Oh, dengan air mata. Sakmono sapa sing ape tuku yuyu? Pape budal ning arep apa piye? Gelem apa ora mumpung garek sitok. Timbang tempemu ora mateng. Bojomu kok nesu. Engko kabeh dibandingi. Bojomu kan seneng tempe. Larang ya larang, tapi aja tak mono. Ya masa ora ono kelarangan yuyu. Ora koyo ngono kuwi. Ngono kuwi jene nek kancane. Gelem apa ora gelem lek liyane. Liyane akeh butuh ke. Aku mek 20.000 ki. Piye to ki? Kok gede aku? Pak, ndak suka aku. Wis to manut aku penak-penak. Piye to ki? Ra duwe dhuwit kok dipeksa. Wis gelem apa ora lera gelem tak dites meneh. Kita omongi ladel ki aja larang-larang ben gak kualat. Kualat apa ora urusan buri. Aduh. Lho nyapa yuk? Aku tipu iki. Lah, lak tenan to. Makane karma tak semanis kurma. Kata-katane le. Iwakku tok iwak lele.